genjong para genjong bapak Pangwarudaya kali jodhe sapa ling gawe rucater. Adi guru kula ingkang sowan Adi guru. Kakang Narada sumengko pangawak bojo nggonmu sowan marak pangayana ngarsane Kakang. Ana parigawe apa dene sira sowan ana ngarsane ingsun Kakang. Nggih. Ngaturaken pawartos ingkang kula tampi. Ana parigawe apa Kakang Narada? Mentas kemawon kumanglang jagat. Midrang langkung wiwit jagat wetan jagat ler jagat kulon jagat kidul. Laju kula manengah wonten cahya kuwung manter wonten mapanipun wonten padukan Karangasem. Sajak ana titah ingsun kang duwe gegayuhan kang gedhe kang luhur Kakang. Nggih. Bepilih menika wonten ingkang kepareng mantu nyadang sewasane Gusti Yang Manasa kang serbat Wahyu Judha sejati. Yen kaya mangkono Kakang, dawuhna para dewa, dawuhna para widodari, Hapsara Hapsari kang suwe tumurun Ngarsapada, tumedhak nang padukan Karangasem kene Kakang. Nggih, sinika dawuh widodari sing ayu-ayu dandan kabeh. Ayo dandan sing ayu, bengisan para kandel mangkat kabeh. Nggih, sinika dawuh. Yen kaya ngono tembara jalale kaya mangkat lan ora lali Kakang diwaning asmara kumaja kumaratis wetur Ngarsapada. Nggih, ayo padha medhun padha muturun nang Ngarsapada kabeh. Tak dereki jaya-jaya Wijayanti Dayani paregang kang ginelar. Yo. Ya Tris. Yo Jo.
sayur rukun bebareng karo kancane nilalan legowo kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat diulang-ulangake mesti ingkang rambungi lebis wonten baris lebis wonten baris lebis wonten baris lebis wonten Rut runtut tansah reruntungan ing sarina ngene kalih midhanget bawa ingkang sampun dahar kasuwun dahar lajeng pisan kinasih ingkang saking Sukoharjo Makmur kasuwun foto pangeston setunggal boko setunggal eman-eman fotone wis dikontrak larang-larang Mas Jaidi Dalem. iki uncek nek nang kono iki kan ya adoh iki dek iki tak tumpake sepeda oh ngono Iya. ya Allah ayo kene ditumpaki ora sepeda motor ke sepeda kok ontel nek rono mlakune adoh iki kok ndak masuk angin saiki numpak kene ndang teh cah bagus andang-andang nih andang kowe iki wong tuwa kok ora njumbuhke karo suasana Lah piye? zaman maju kok pitontel iki karemu piye Lah wong iki anakku ki tak tukokke kaya ngene iki wis senenge ra umum. Ayo numpak sik. numpak piye wong kratekan sikile glundung malah cilaka Pak. golek pangan samplokane ameng-ameng nyawa Pak, tumpakno. Ayo. Geduk. ora glundung malah cilaka Gitu. wis ora Gocek ana pitepane. glundung Ora. Ora. Iki panyuwune Bu sapa? Bu Manten. Bu manten kepiye to maksudmu iki piye Bu manten lho Lah iki wis Bu Manten to ya. Wong wis ijab wis sah kok. wis nang kono ae mlaku mau malah dikira wong setugelok lempoh ngono ayo Datan kinggang saramput lamun Aku tok dolanan. adoh cakete Salim Cak Bagus. Salim karo kancane ndang. ngati cak nun kowe mau salaman karo sing di omah ulung kono salaman karo sing di omah sik dereng nah ngono nah. Iki timbang nyeriwut-nyeriwit kowe iki nang ngendi-endi. Ono. Ijolno karo Mas Ono. Jaidi. Nah. Lah. Ono, salaman karo di omah sik wong iki bayar larang-larang yo ndongake iki penting nah ngono Ya. nah nggih Pak. Marno kae sekali Ibu kancamu mburi kae jak salaman kancamu Oh, ya, ya. TPA kae siap Kok kleru? Piye to, Ya. Kek? kleru sing Sing salaman. salim ora kuwi lho. Kuwi salim Kleru kok piye? piye? kudune kono sing Sing ngene. ngambung kowe kok Sak lumrahe piye wong salim kuwi sing cilik kudu nyium sing gedhe oh Lah iya ning iya iya ning cilik ning tuwek lho piye? lah iya kuwi tuwek untumu mlocot Nggih. Iki salam karo Mas Manten. Besok sapa ngerti sok kaleksanan dadi seretu tenanan. Oh sampun. Mas manten selamat wah sumben lho gedheku yo ngene iki lho Oh, Iya. gedene ya kaya kowe kuwi gedheku kaya Mas manten sumben biar daftar polisi gak aku jane ketompen yang kepolisian lah terus Terus? sebabnya Neng apa aku metu aku deh lah ngopo aku pengen ku satlantas kok aku di kayak bagian penyidik moh aku Lah ngopo? bagian penggendusan penggendusannya apa? Penggendusan. ora kuwi anjing pelacak Oh, nyok berarti aku dadi anjinge ngono. aku Oh, kowe to? oh wah kuwi piye to Lah ra apa-apa anjing lanang wis ora ngerti bapak bisa maklum wong kuwi rada error itu dadi bagian ambu-ambu goleki BB nah bara sira Ya, cetha berarti nek kowe anjinge ayo ndongkrok. Anjing kok ya ndongkrok ning ngarepe anu Iya. Mas Joko. Ayo, ayo. Wis, Ayo. wis. Ngene karo ndongkrok teko kono nggone besane ibuke mantan. Ayo. bayo Lah, ayo. Amit iki. Ayo. Malah Ayo. kaya kucing. Ibu wis sehat ya, dan Bapak. Mugi lancar sedayanipun.
Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib tutup le Sido asih beraya langgam mat-matan langgam mat-matan. Lah iya mat-matan yo. nah ini jenenge mat-matan tadi matane uncek karo matane unik Masamu dhewe. Matamu dhewe. Jare kon mat-matan kok ya. Yo. ayo nano Katur temanten. monggo. Iya. Aku kang segate ngosaku. Sasono wis dota Manten Saripit kepareng badhe dipun pundhut gambaripun dumateng Ragati Ibu Bastari setunggal bangga sawiji kepareng dipun pundhut sanget dumateng papan dota Manten Saripit badhe dipun pundhut gambaripun paripurna saking Ragati Ibu Bastari saking keluarga Bapak Sumarno tunggal Bapak Sawiji kepareng tumuju dumateng Sasono wis dota Manten Saripit badhe dipun pundhut gambaripun matur nuwun. Keluarga ingkang kono Mas. Kono anune ya akeh. Iya. Iya. Kene mesak kene. Kene. Iya, nyapa? nah Aduh, momongke sing gemati aja banter-banter nih Bu, ngundak pun mentos ketingal to ingkang wingking nggih. Wasik. Kula ajeng guwak batang niki. Apa? batang di AC iki bocah kok Cek kaya mumpung ngono tak lho. gendong gopekno Srikaya cek. Ya padha ae ra tekan. Ora kok, ya. tekan to. Gak tekan. kok. Alah. Oh, ajeng salaman, Mbak. Saiki bedono to yuk. Kok beda piye? Dhisik aku mbok gendong iso maplek penak ngono lho. Lah piye saiki? Kok lara kabeh iki. balung tok Ku aja nyanyi. Saya tuwek. Ceritane iki anu. Piye? Oh, tumbaske montoran. Oh, nggih. Lah, bahaya tamune tekan jaba-jaba tibake. Tamune tekan jaba, Cek. Kita goleke plendungan. Bu! Tumbas plendungan, Bu. Lah yo. ya Allah Wong edan. Tenang. Ayo, ora. Sinyale ra tekan. kowe engko nuruti bayi gerang ngono ki malah entek dit mulut Dik. Glunduk. Yuk. Asem. Bule ngono kok. Wong edan. Ngene. Oh. Nah. Bocah ra cethoy. Iya. Kuwi ditukokke montor. Motor apa kok motor? Kowe iki mbok padake nimpal letong wae. Ora ya, Mas. Timbang aku gendong kok kono kok kene ya abot.
Enek angkong tak tumpake angkong. Semare tratapan. Ijak dhewe ya, Le. Gak iso kok medhut. Kok aja sembrono. Karepku tak tumplak kaya Iki yo ndek nyawa lho, rumah sambu dolanan sembrono karepku iki. tak tumplak nganggo kaya nek nggo pasir ka lho. Tulung ala. Alah. Wah kok ya abot men to. Iki sing abot apane to, Cak? Hah? Oh cilik lanang. Baleke rono. Sing abot apane? Hah? Sing abot apane kok? Ya awake kok. Ora awak iki. Apa? Wis mesti Dosane ngono. dosa. Men arep balekke rono ya gawane rono genten. Ngono, digawa. Dibalekke wong sing tanggung jawab. Repot Lah nek ngono. kanca. Nah, sing Eh, numpak unik genti. Ora tekan. Gundong malah. Saya numpak aku ra ketekan. Ayo rumah saku kok. Ya karo nyanyi ngono lho. Nek kok kene iki ora kuat. Ngono. Yo, karo nyanyi. Mugian tok beara kaeng Sragen ki Mas. Kene yo. Hah? Iki wong lurus menggeh kabeh. Nah, piye-piye elek ngekmu entuke balekke angkong mah entuk-entukanmu apa? Entuk apa? Entuk. Entuk apa? Oleh-oleh. Tahu. Tahu. Betul tahu ya. Loh, itu. Oh, entuk Bang Roma. Sing ngeterke angkong. Oh, sowan Bapak, nggih. Sowan Bapak. Sehat-sehat Bapak nggih. Pak, waduh duh. Pak nggih. Oh, turun. Pak, lah susu anakku, Pak. Kanggo tuku susu anake. Lah ya. Lah aku ya anakku ya nyusoni lho. Aku ya nyusoni anak. Lah susumu mbok nggo apa? Susuku ra eman-eman lho, pokoke susu lho. Bocah gini hari gini kok, ya Pak. Maturun, Bos. Minta lagu apa? Iki request napa? Lagune napa? Ngono. Lungiting Asmara. Lungiting Lungiting Asmara. Bos pas maneh. Lali aku. Sinten Pak Asmane wong kaya duit kok lali jenenge.
Wo, aku wingi nek dalan kayak edit wong pirang-pirang ya apa mosok ngapalke wong perobane. Lah kok nek dalan kayak edit pirang-pirang kuwi ngemis. Lah iya. Lah iya mosok ora ngapal nek ngene kan ora. Sinten Pak asmane, Pak? Pak Bejo. Ya ini bejo terus. Lah ya bejo terus, Pak. Lodongake bejo terus. Mangano Pak makan manuk. Lah iya. Ya. Pak Pur. Oh, Pak Pur toh? Dadi Pak Pur bejo. Pak Pur Bejo. Dadi ora rugi. Matur sembah nuwun berkah barokah. Pak Pur lancar rezekinipun. Mugianto. Hei. Lalaling bunganipun. Sekalian Ibu pindah monggo. Bareng Bumenang monggo Bu. Bu Lurah. Bu Lurah. Monggo suwun pinarak mriki. Nuwun saking panitia. Atur juru parkir Mas Karyo disampaikan. Juga ini kedatangan Mas Joko Samyanto ki juragane beras. Ya, iki. Weh, engko gawane beras sekintal kok. Ya. Matur nuwun. Mbak Yola, aja ngulatke mbokmu wae. Bos ayam, bos beras. Ya. Aja lali lho, Nduk ya. Nah, aja lali. Catatan sajrone ati
nek gubuk asmara biyen kae antung tresno tanpa bantal tanpa kloso Sok ya calon generasi penyanyi Penerus. kondang sinden ampuh. Ya. Nah, Amin, nek amin. nyawang fisik iki sok kira-kira dadi cah kondang apa ora? Genah kondang. Genah kondang, ngene kondang. Beda karo mbokane. Lah mbokane piye to? Ya iki sok langsing ngene. Oh ngono. Mboke ora ngedol. Lah iki urung keneng formalin kok. Coba keneng gas LPG kuwi tenan. Diformalin apa? Kena Cita-cita mau jadi apa, Mbak? Iya. Yola. Mau jadi apa? Ora usah ngulake mbokmu, pentelengi ae kok. Mau jadi apa? Jadi sinden sama penari. Oh, takno dadi Sinden sama penari. takno dadi LC. Aja to diomong ki donga lho, Dik. Tak Ngomong- kira kok ngomong sing apik ya muga-muga kasembadan. Ya. Cita-citamu dadi Bocah. pesinden ugi dadi nari. Ya. Nari rabi apa nari apa? Aku pokono. Sampean. Aku. Oke. Ya, karena banyak permintaan tuan rumah belum dikasih, yuk. Catetan sajroning ati datan luntur saya marakati kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara.
Aku
Satu mono mono dua lo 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 le wos bejane hawa
ning tiang dasar gembentor singa Patenono
Makan mong tarik